Saiki genti Mbak, sapa Mbak? Ya Mbak Tatin sisan sesideman. Oh iya, monggo. Masya. Permennya dilepas sikit. Lah permennya dilepas nduk. Lah permennya dilepas kok lepeh. Permennya dilepeh. Dilepas. Lan, ya. Hati-hati lho, Le. Nek sing Elisa mae saya kening disanak nek iki wonge kudu ngati-ati wingit nek cara-carane nggon panggonan ki nggon sangar. Cinten. Sapa? Kula mboten nyebut jeneng mung sing niki kula. Niki iki sapa? Mang ngomong. Omong ah. Selirane. Aku ngapa wingite nggo endi? Lho, sawangane wis ketok lho. Kok ra kaya mau talek kowe, Le? Beda nek kae mau kolaborasine gampang banget. TikTok-e gampang banget iki wong angel banget kok. Ngapa sih? Angel banget piye? Cara lemah. Angele gondi. Carane lemah lemah sangar ngono lho. Dadi ki anu carane lemah ki dadi. Cara lemah jaratan. Lah dadi pon iki anu lho. Ora wong iki piye yo. Ora njaba jero ngono lho atine iki dadine ketoke lho ayune ayu ramah itu. Lho jane ya merak ati. Ning kok kaya nggo perbawa sing gegirisi ngono ki lho sing dadi. Ade rasa melu-melu. Kok ndak dikeletak. Kuwi mau Mbak Tatin sing ngomong budek kimen lho, aku ora melu-melu. Kan Dek, aku padekke lemah apa mau? Kuburan. Lemah yo. Aku guru lemah sangar. Guru ki. Sini. Nah. Ketake mau muring-muring karo ya bawa barang kok karo sini. Lah piye? Rene yo. Mrene Mbak. Mrene yo. Mriki Mbak Mimin, sak urane tuwa aku lho, unggah-unggahmu ki di Mriki Mbah Mimin. Mbak Mimin, ora Mbah Mimin. Lah jare wis tuwa. Mbak Mimin, rada rono Mbak. Lah ngopo? Nyawang kok ngene ya marake glegeken. Apa ane sing malah glegen? Ora kok marai glegen kuwi jane asline wedok apa lanang. Nek nyawang kok mboten niku ya pilih kula dadi lanang mawon. Kok ra konsisten to kowe iki? Molak-malik ora. Ora jenengan ngopo ya kok nesu-nesu wae ngopo? Mboten nesu mbok menawa kebrawa apa jenenge swasana ngono kuwi lho kanca-kanca mau dadine terus ijek terbawa nesuku karo yoga mau terus terbawa bareng ketemu jenengan. Saya tuh orangnya baik loh. Ya mau lah ngono lho dadine wong iki nek ngono ki rak ya padha-padha. Padone wi kok nek kesempatan kowe. Tak kenal nang kata nyerak kono nyerak kene wae nek no. Lah aku ya padha lanange kok. Lali. Kimen kok njuk menggunakan kesempatan ora. Ya langsung ngerangkul kok piye. Pengen ya. Dalange ra iso. Ya ora. Iya, mangga. Arep ngaturke apa Mbak Tatin? Iki mau sesideman ding panunan saka Pak Kirman saking Batang. Nggih kalau mau diwonten pamundutan saking rencang-rencang panitia. Nggih. Nyuwun fragmen. Fragmen apa? Pun derek wau. Oh nggih mangke. Ngoten. Bar sesideman terus fragmen. Ya, ngono ya Mak. Iya, men ditembangke sik sidemane sik. Ya, monggo diaturake. Ya. Wiwitane anderek sang peke Eno lah aku deseri iki dadi. Ya ora apa-apa nek sing apik tok contoh ora apa-apa lho. Jenenge ngono kuwi dadi wong ku ora mung statis. Iki mangon iki aku ora iso nek kon kaya iki. Mbak nyoba. Mah, enggak mau. Wis ajak kaya carane kewan ki brai, pas kaya brai. Brai kaya kucing.
Nek car pitik iki memeti ngono kae lho ngeti niki. Lah aku kudu pitik lho. Ya udu nek cara wedhus kae brai. Wis gembrak-gembrek ngono kae. Apal dek Sing gembrak-gembrek apane? Lah suarane nek anu cara anu napa jenenge? Wedhus nika. Iki kudu disilehke lanangan nggone tanggane ngene ta. Kan kadang sok piyai iki seorang ngingu wedhus lanang to. Lah, jare nek kewan ngono kuwi aku nek critake kewan lho. Mbak Tatin ya ora, Mbak Tatin ayune kaya ngono mosok brayi ora. Mosok Mbak Tatin ayune kaya ngono silehke lanangan tanggane. Lah, ya ora aku mau critake nek. Oh, Mas. Gembrek iki piye ta? Unine piye? Ya wis ngono ki terus ralelen ngono kuwi. Apik kowe lek karo wedhuse. Ning terus-terusan ngono. Wong dheke blantik wedhus kok ya. Dadi ngono ki suwayahe brayi. Karo wedhuse apik kono malan suarane. Ya. Slendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis ketoke penjiwaane itu. Lah nek ya mbuh aku ora mudeng kok. Ngulat-ngulat ki ngopo ngono lho. Sesidemane rak bahasa umum selingkuh. Selingkuh nek aja di ngono ki aja ditindakke. Ora prayoga. Ora aku bawa kok jenenge. Lah ini kok penjiwaan banget lho ngono ki carane oh iki lagi jatuh cinta, lagune jatuh cinta berarti dia pernah mengalami seakan-akan seolah kita di posisi itu. Misalnya tentang wong tua, tentang ibu, tentang bapak, seolah-olah kita itu piye carane bekti karo wong tua. Lah iki kan tentang perselingkuhan seolah-olah. Ngapa? Ngapa? Seolah tumindak sedeng ngono. Seolah kowe tarik selingkuh ngono ya aku selingkuh. Wong wedok apa ya? Aku ya karo sapa? Kamu punya bukti. Nah, seolah-olah ngono lho, Mbak. Seolah-olah ki bisa iya, bisa tidak. Nek oke iyane lho kuwi mau. Aku mung seolah-olah lho, Pri, aja gampang nesu lho iki. Kok angel banget to nyerateni wong iki. Mbak Pak Sis aku mantoke iki. Lah kok ngarani aku ngono iki ngapa? Aku ora ngarani seolah-olah. Iki lagune tentang percintaan. Oh, iki lagune tentang bektine anak marang wong tuwa. Iki tentang kegembiraan yang centil. Lah, iki tentang perselingkuhan. Kok ketok iki dapet ngono banget lho, rohnya iki dapet ngono iki. Piye ya iki angel banget nyerateni. Nah, iso ngomong ya kudu iso tanggung jawab. Oh iya, lah ning ora to asline. Ya kuwi urusanku lah ngapa? Waduh. Syukur kowe. Medeni tenan iki kok nek ngatek kasunyatan. Kasunyatan arep. Lah kok aku ndak medeni nek ngomongane sensitif Pak. Ya. Wong kok mau kok ning awak-awak. Tak lungguh kowe ndak ngregon-regoni kowe no. Nah. Tak bedang-bedang sik gedange barang ki. Nah, mangane lho. Nah, Aja sak kulite. Aja dekek kono gedange engko kleru njupuk kowe engko. Lah masa ya ora iso bedake gedang karo gedang karo Anggung marang bendara Neno Diah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesideman monggo luwih becik
eno liwat kincanging dangdut ya mak iya eno urip ana kuthake Mbak Tatin ya wis ngaturake sesideman no ya